ta? Antasena. Allah, gene kanca lawas. Mas Sena. Kelingan gak, kelingan ra Mas. Ya ampun sampean tau tadi numbang motor ta mandeg nang Taman Pintar. Terus tak susul saka kidul ta. Kelingan ora ya ampun. Masa lali aku ngerti nek wis tadi terus lali ta. Terus tak jejeri kowe numpak montor aku terus bonceng nang mburi distandarke loro. Iki mbiyen tangane nakal banget. Ora ngerti nek ming sumpelan ya diremet-remet. Kae kowe to. Heeh, Arep tak pateni. Hus. Masa kaya ngono ya ampun kejeme ra sama-sama masa dipateni aja dipateni dilangin tupeng dolanan. Kaya apa wae? Arep ngopo rene? Mungsu anak-anak Pandhawa tak rangket tak bondo tangane, le bondo tangane nang mburi. Iya. Terus tak idek-idek dadane. Tak demeki nggon weteng. Aku mbayang sing werna-werna lho Mas. Aku mbayang sing ora-ora.